Minggune kuwi panggah tumbas sego pecel nggone mbokni yo guys. Soale aku lek nek dina Minggu kuwi masakku awan. Dadi aku wis golek praktis-praktisan ae ngejak anake karo putu-putune maratuwaku iki tumbas sego pecel nggone mbokni. Sakjane sego pecel ning Warung kuwi wakeh guys. Tapi mungkin karena suasanane awake iki butuh ketenangan, terus ngarepe pinggir-pinggirane yo sawah. Lah kuwi cocoke ning nggone mbokni. Mang sih mari muter-muter kok Sumber Agung, ning Getas, terus ning Warujayeng ning Jetis bagian kidul, tapi njujuke golek sego pecel ya panggah nggone mbokni ning Bulakrejo Gang Songo kuwi ngetan guys. Yo wis embolas pokok yo nyaman wayahe sarapan yo sarapan ngono ae. Tapi yo ojo salfok karo aku yo guys, soale yo ngene iki anake maratuwaku. Lah nek video pas bagian entek-enteke, nek pas bagian mang ora di video, mbok entek lagi di video.